Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun cateta dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi ingin kita mesami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran awali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun kita bicara masalah donga ingkang dipun dawuhaken dening Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, la yakun ta'akhuru amadil ata'i ma'al ilhahi fid du'a mujiban liyaksika wa huwa alladhi domina lakal ijabah fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsika wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turid. Layakun ojo ono apa ta'akhuru amadil ata'i karine terlambate peparing ma'al ilhahi sertane juwet-juwet Bidu'ai ing dalam donga iku mujiban bisa netepaken
liak sika maring putus asa sira. Aja sampai mengkrono peparingi Allah kuwi digawe lambat karo Allah, padahal kowe lah mundunga wis nemen. Ngono kuwi aja nganti dadi sebabe putus asa. Mergo fawalladzi domina lakal ijabah. Bahwa mongko utawi Allah dhewe iku allazi pangeran. Ya Gusti Allah kuwi lho. Sing janji domina wis nanggung sapa Allah ladzi laka maring sira janjeni nanggung jamin al ijabata ing ijabah. Nek sing janji kula ngoten sok selenco. Nek sing janji menungso ngoten sik sampean ragu-ragu oleh apa ya iso ngoten. Tapi lek sing janji Gusti Allah, ya Allah pun janjeni ijabah, mesti ijabah niku terjadi. Nek terjadi kenapa kok terlambat? Lah sampean aja lali. Sampean niku kawula. Gusti Allah iku bendara. Sing menentukan ijabah ya bendara dudu kawula. Ngoten. Ijabah itu pasti dijamin oleh Allah, tapi fima ing dalem barang. Yahtaru kang wis milih sapa Allahu ing malaka kedue sira. Janjine Allah kuwi ning gone perkara sing Allah pancen milih sing paling apik. Sing manfaat kanggo sliramu. Sing kira-kira gak patek manfaat ya ora diparingno to. Wong Allah ki welas karo sliramu. Sing mbok jaluk es, padahal kowe pilek. Ya ora diparingi es, tapi malah diparingi sirup. Obat batuk, sirup penurun panas lagi ngoten. Ora kok krana Gusti Allah medhit ora. Gusti Allah ki welas. Jadi milih yang terbaik untuk kamu. La fima ora ing dalem barang. Jadi ijabah sing dijanjeni Allah kuwi ijabah sing lakum kok. Allah leh dawuh ud'uni astajib lakum. Niku marai leh dawuh ngoten. Ud'u donga sira kabeh ni ing ingsun. Astajib. Monggo mesti ngijabahi sapa ingsun lakum. Lha iki kata-kata lakum niku. Lakum sing manfaat kanggo sliramu kabeh. Dadi lek sing ora lakum, sing ora manfaat, nggih mboten dijabahi tapi dijoli. Mergo jenengan wis kumandang njaluk. Ketepane sampean njaluk niku sing ora manfaat. Lah kok ora manfaat kok dijaluk lah, jenengan mboten ngerti ya lek niku gak manfaat. Jenengan ngertine lah enak, apik, seneng lak ngoten nggih. Tapi bahwa dibalik itu enten efek akibat sing mboten sae, jenengan kan mboten ngerti. Betul lah Allah pirsa niku. Daripada kok tak ijabahi kok malah lara kabeh. Ya lo ora usah dijabahi dhisik. Minimal diundur ae. Niku ngoten. Jadi Gusti Allah niku milih ngijabahi napa sing dipilih Allah kangge panjenengan. Mboten napa sing panjenengan pilih sing sampean senengi kangge sampean dhewe. Iku lek sing milih niku sampean kanggo sampean, itu masih banyak sesuatu yang Anda tidak tahu. Betul. Nyaman milih numpak bis mawon kadang-kadang mboten ngerti terus ya nggih. Iki enek bis apik, enek bis ora patek apik. Sampeyan milih sing apik, geri-geri malah supire ugal-ugalan. Mboten kan nggih. Sampeyan mboten ngerti lho nggih. Iki ketepaan ana bis elek, sampean moh. Padahal bis sing elek niku malah supire pinter, mesine apik, glisuk nggon. Oleh elek lak mergo sering serempetan ngoten mawon. Tapi tibake niku banter. Ketepaan ana bis apik cete tok. Mesine mogok dulu-dulu ngeban. Ngoten sampean mboten ngerti. Ya nggih. Lah nek sing milih Allah mesti pirsa niku yang terbaik kangge panjenengan. Itu soal bentuk peparing ya. Soal bentuknya peparing. Termasuk malih sing dipilih Allah soal waktu. Wa fil waqti
Allah menjamin ijabah itu fil wakti ing dalam waktu. Alladzi kang yuridu kang ngersake sapa Allah. Jadi ijabah itu dijanjikan oleh Allah. Kapan datangnya? Yang menentukan kapan datangnya ijabah niku sing nentokne Allah, dudu panjenengan. Ngoten. Mergi Allah kan wonten hukum, kepastian-kepastian. Wonten apa istilahnya hukum alam, wonten sunnatullah. Masya sampean upamane ndonga ya Allah, kula bijin kedah panen padahal hicir sampean nembe di awan wau. Kayak tetep kudu mundur ta niki. Mungkin nek sampai mboten diundur, ya mungkin terus pundi. Kebijaksanaan ketuhanan itu akan porak-poranda hanya karena nuruti karepe sampean wong sitok. Ya kudu sakniki karek milih bendoro manut kawula apa kawula manut bendoro. Pak ngoten tantangane malian. Saiki bendoro manut kawula apa kawula manut bendoro? Sing bener. Kawula manut bendoro. Lah nek kawula manut bendoro ya wis trimonen. Tapi aja curiga. Nerima dengan lapang hati, lapang dada bahwa mesti iki apik gitu. Aja kok nerima sampe gremeng. Dodone mengkap-mengkap ngoten iki gara stres ngoten niku. La fil waqti ora ing dalam waktu alladzi kang turidu kang karep sapa sira. Jadi tekane ijabah itu kapan? Itu yang menentukan kapan itu pilihan Allah, bukan pilihan kamu. Tapi kamu harus yakin bahwa ijabah itu pasti terjadi. Kapan kok dangun men? Lho ukuran dangumu karo dangune Allah kuwi kan ya ana ukuran-ukuran sing kowe gak ngerti. Dadi lek pun bicara soal antarane kawula kali bendoro pun dados kepastian. Mun menjadi keharusan setiap hamba itu hendaknya tidak punya pilihan kecuali pilihan tuannya. Kawula kuwi aja milih-milih kejaba persis kaya napa sing dipilihne bendarane. Juga jangan memastikan bahwa ini yang terbaik untuk saya. Ampun. Ampun ngoten. Lek matur teng kersane bendara ampun anu bendara niki pokoke kula kedah dadi tukang harit. Aja ngono to. Bendara kula kedah dadi sopir ampun. Namung matur bek menawi kudu ngono. Ora oleh memastikan kula niki mesti saene dadi sopir ampun ngoten. Namung matur wal bek menawi manfaat barokah bek menawi kula menika dipun tampi mbok menawi wonten ginanipun kula tak dados sopir nggih bendara ibarate ngoten. Lah mungkin bendara sing jawab, "Oh iya Tapi ora saiki. Mergo sopir sing lawas iki ana tugase iki cek nganu lah mobile mek loro lha iki sopire wis loro lah nek kuwi dadi sopir ya dhisik to iki dilungkas wis meh metu kok iki. Ya manut aturane bendara gitu kok. Bijin pokoke kula kedah dadi sopir lho. Iki sing dadi bendara kowe apa kono. Lah sing kathah kula jenengan ngoten niku. Lek ndonga niku meksa ngoten niku. Gusti, kula niki ngobong boto Gusti. Oh kaya ampun ngantos udan bijin iki lho padahal mulane wulan Januari ngoten. Gitu nggih. Mulane wulan Januari iso udan. Pokoke bijin mboten ana udan, rono kula mantu. Jadi sakjane sing dadi Gusti Allah kowe tak kono. Terus malah menjazmkan, memastikan suatu kejadian. Mergo napa to? Sak canggih pertimbangane menungso. Sak lengkap-lengkape data sing dingerteni menungso dibanding kalih napa sing dirancang Allah niku menungso niku jahilun. Menungso niku bodoh. Ya ngoten. Menungso niku bodoh. Genah kok wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ora diparingi sliramu kabeh saka ilmu kejaba mung setitik. Mula lajeng biasa seringkali terjadi suatu peristiwa itu sama sekali kula panjenengan boten seneng
tapi ternyata itu sangat bermanfaat untuk kita. Ada pula suatu peristiwa itu niku sangat sampean harapkan lan sampean senengi, tapi niku ternyata madorot untuk kita. Sate niku disenengi, tapi niku gampang nglarakne sing mangan, gitu. Nah, putra wali, pemireng niku akeh wong gak seneng, tapi niku manfaati. Kata bisa Allah ndamel wolak-walik ing tatanan ngoten niku. Ketoke bocahe ya ora patek ayu wong irunge pesek, lambene rada dumbling. Tapi malah hatine apik, manut karo wong lanang, gitu nggih. Enek sing ayu wae lah irunge bangil, lambene mingis-mingis, rambute ngandan-andan nggih. Wis lengkap sempurna secara fisik, tapi gampang merengut betutu karo wong lanang wani, cerewete ra karuan. Lho. Lagi enten ta ngoten niku? Kathah. Kadang-kadang nyuwun sewu wong tuwa sok metenteng ngotot krana mantune ora pilihane wong tuwa, pilihane anake tapi anake rada nekat. Ngoten nggih. Nah, mantu sing nomor 2 niku pilihane wong tuwa, rada manut. Maksudnya lek wis manut apa mesti enten jaminan nggih. Mboten mesti. Terus mantu sing paling digewedhingi niku lho, tibake malah nyanding. Malah bendina sing nek kok pasar ngolehno bothok sak bungkus, ngoten niku kadang digolekno jeroan marang tuane niku. Ya mantu sing digedhingi niku malah gati. Mantu sing disenengi ndelalah mek Gusti Allah malah didone. Ndelalah anake niku wau nek ana mantu sing nomor 2 niku disenengi, anak sing nomor 2 ndelalah mek Gusti Allah malah ditugasno teng Ambon. Lha ngoten ya, mantune katut lunga teng Ambon bali ora patek. Ora patek gati ngono lho. Tapi sing mantu sing barep, ulah gatine ra karuan. Barang sing sampean gedhingi niku malah manfaati. Barang sing sampean senengi malah madharati. Lho ngoten niku pun biasa. Pun biasa. Allah ndamel ngoten niku biasa. Kangge napa to didamel ngoten niku? Perlune supaya antarane bendoro karo kawula niki terus enten pemisahe, enten bedane. Ngoten. Nek kawula kan sing dikarepno kawula kan apik isine, apik, lelek isine. Lek niku mergo keterbatasane kawula. Tapi lek bendoro luwih pinter ngoten. Iso bungkus barang apik nganggo elek, iso bungkus barang elek nganggo apik. Pinten kaos sing uyun-uyun pun nate kula aturke niki. Menungso sing ganteng tibake niku namung ngetokne blobok, ngetokne umbel, ngetokne idu ngono. Ora enek sing ngetokne mas-masan ya. Sama nate nek wong ganteng terus idu terus dadi mas. Dereng ate ngoten. Lah wong sing ganteng larang rekane kabeh do seneng tibake wong ganteng kuwi biyen laire liwat dalan. Lho ngoten nggih. Mboten mesti to nggih. Barang sing bernilai ternyata liwate sepele, barang remeh. Barang sing banget remeh niku iso ndadekno ngetokno barang sing larang. Kerang niku namung napa to kerang niku. Lagi sepele to nggih kerang niku. Lho ngono iso ngetokno mutiara. Ya menungso sing ganteng gagah ora tau nek ngisin mutiara ngono gak enak. Niku. Dadi nggih wolak-walike Gusti Allah lek damel ngoten niku. Ngoten. Niku pun biasa. Sak mulane lek donga ampun sampean pastekne. Ampun dipastekne, harus diijabahi karep kula. Tapi ijabah itu pasti terjadi. Sangat mungkin nanti ketika sampai doa itu di hadapan Allah lalu oleh Allah diganti. Ijabahnya tak tompo, dongane tak tompo, tak ijabahi. Tapi nilai dongane iki tak ganti. Nilaine padha, bentuke sing tak rubah. Supaya napa? Manfaate tetep nyampe. Senajan mungkin bentuke gak disenengi blas. Ngoten niku Gusti Allah saged. Mila Syekh Abdul Hasan As-Sadzili nate dawuh, la takhtar min amrika syai'an wahtar alla takhtar wa firra min dzalikal mukhtar wa min firarika wa min kulli syai'in ilallahi azza wa jalla wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. La tahtar aja milih sapa sira.
Min Amerika saking urusan sira. Wis urusanmu kuwi aja mbok pilih sing pasti begini, jangan. Senajan pun di napa istilah wis dirancang, wis dinik-nik atau sing dhisik nika nggih. Menurut ilmu manajemen iki langkah apa skedule pun ditata per menit, bahkan menit pertama begini, kedua begini gitu nggih. Itu boleh kita rancang, boleh dalam arti apa? Dalam arti mensyukuri nikmatnya ilmu manajemen. Tapi bukan untuk mengikat takdir Allah. Jenengan asal ngerancang iki bulan iki aku nandur pari, bulan iki aku nandur jagung, nandur pari carane ngene, nandur jagung carane. Asal niku menikmati ilmu tentang pari, menikmati ilmu tentang jagung, nggih. Tapi itu tidak memastikan apa yang sampean lakukan itu persis kaya napa sing karep sampean karepno. Masih sangat mungkin sesuatu di luar niku sing Allah bisa membuat. Mulane ora usah memilih dengan pasti urusanmu itu sesuatu pun jangan kamu pastikan. Tetap kudu diudari dhewe dengan kata-kata insya Allah. Lek kowe kepeksa milih, pilihlah waktaran milih sira sing pilihan itu nanti pol-polane pol ala takhtara untuk tidak memilih. Milihlah untuk tidak memilih. Artinya bahwa ciptakan faktor-faktor kemungkinan itu jejeran seakeh-akeh. Tapi faktor yang memungkinkan itu kamu jejer, harus ada juga faktor yang tidak mungkin itu buat jejer bisa. Supaya apa? Supaya kamu nanti gak memilih. Dan Gusti Allah dewi sing milih. Dan tetap umpamane nuwun sewu soal milih memilih. Anak karo wong tuwa niku sok udur-uduran. Pokoke aku ora setuju nek calon bojomu sing nika. Lah sing anak ya ngono. Wis mak, pokoke nek gak iku aku alung mati ae. Ndak salah ngoten nggih. Urusane ming perkara milih mantu ngoten wae dan anak karo wong tuwa iso udur-uduran. Padahal padha gak ngertine. Padha gak ngerti lagi. Napa sakit ta wong tuwa niku jamin, lek kowe dadi bojone kok mesti bahagia. Semono ku anak ditakoki apa kowe yakin? Lek kowe karo iko mesti bahagia? Padha mboten iso jamine to nggih. Lah sing penak terus pundi? Ya, milihlah untuk tidak memilih. Ya sing ngene lho Le, ya iki ya padha-padha ming ngawani. Lah tapi aku ya aja meksa ngono. Padha-padha gak ngertine kok. Lah terus piye, Pak? Ya istikharah dhisik ah. Pengawadi duwe pangeran. Duwe kiai, ayo musyawarah dhisik karo Pak Yai. Kira-kira sing manfaati barokai sing ndi? Istikharah sing manfaati barokai sing ndi. Dadi aku ya ora meksa kudu oleh pilihanku Le. Lah kowe ya ora kowe aja meksa oleh pilihanmu. Nanging kabeh ayo percaya karo hasil istikharah. Mergo Kanjeng Nabi lek dawuh ma khaba man istakhar manadima man istasar. Ora bakal kecewa wong sing gelem istikharah, ora bakal getun wong sing gelem musyawarah. Iki tuntunane Kanjeng Nabi ngono. Dadi aja meksa ngono. Dadi iku jenenge memilih untuk tidak memilih. Sing milih ben Gusti Allah. Wa firra min dzalikal muhtar. Setelah kamu memilih untuk tidak memilih pun, jangan kamu anggap bahwa yang tidak kamu pilih itu lalu itu yang terbaik. Tidak. Itu pun harus kamu tinggalkan. Ya mbuh, panjenengan kudu muni ya mbuh. Supaya napa? Supaya sewaktu-waktu wonten kedadian sing mboten cocok kalih panampi panjenengan, jenengan tetep tasih saged nampi takdiripun Allah niku. Dan lek perlu panjenengan kedah melayu, artinya meninggalkan, ngudari. Cara wong Jawa ngentahi. Kudu dintahi dhewe terhadap sikap lari itu sendiri. Apa lek kowe wis mlayu teko pilihanmu terus iku mesti apik, ya mbuh, kudu muni ngono. Lah piye? Wis pokoke sing gawe Gusti Allah, sing ngersakne Gusti Allah, sing milih Gusti Allah. Dene aku nglakoni ngene-ngene kabeh iki krana diperintah, soal dadine piye, apike piye, sing ngerti namung Gusti Allah. Niku sikap kawula sing tenan nggih ngoten niku.
sikap kawula sing sak temene ngoten niku. Nggih. Wonten setunggal wekdal wonten santrinipun Syekh Abil Abbas Al-Marsi niku sambar nalikanipun setunggal wekdal Syekh Abil Abbas menika gerah. Nggih, gerah. Syekh Abil Abbas gerah ajeng santrine sebagian niku enten sing sambang. Ngepasi sambang niku lak kok ndonga ngeten. Afakallahu ya sayyidi. Kemudian mugi-mugi panjenengan dipun paringi Allah taala kasantosan, keselamatan. Syekh. Lah kok Syekh Abil Abbas niku mboten jawab. Mboten jawab. Sing sinten murid niku ya tanda tanya lho didongakno seger kewarasan kok. Orang jawab. Menawa salah kata-kataku kok nganggo fi'il madhi. Afakallahu ya sayyidi niku cara jawane jenengan lagi sampun diparingi kewarasan kalih Allah to. Saya niku lek ngangge fi'il madhi afaka. Jajal tak matur neh nganggo fi'il mudhari'. Matur malih. Allahu yu'afika ya sayyidi. Mugi-mugi mangke sak badane niki Allah taala paring kewarasan, paring kasantosan dhateng panjenengan. Niku Syekh Abil Abbas lajeng dawuh. Wa ana masa'alullah al-afiyah. Apa gitu aku kira tau ndonga ngono wae. Aku iki ndonga piye njaluk afiyah, njaluk kasantosan, njaluk seger kewarasan, njaluk keselamatan iki wis penggaweanku to. Apa mbok kira aku kira tau njaluk afiyah? Faqat sa'altuhul afiyah. Aku iku tukang njaluk afiyah ngono kuwi. Aja salah paham. Apa mbok anggap lara ngene iki terus ora sentosa ngono piye? Walladzi ana fihi huwal afiyah. Ya lara ngene iki lho iki jenenge sentosa. Dadi lek sampe panjenengan muni, aku njaluk donga seger kewarasan panggah paringi lara ae. Jenengan kudu yakin, ya lara iki lho sentosa. Lajeng Syekh Abil Abbas neruske dawuhe. Ora mengaku le sing donga afiyah, donga seger kewarasan, kasantosan iki ora mengaku. Rasulullah ya selalu donga, Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Ya Allah, kula nyuwun pangapunten lan nyuwun kasantosan. Santosa niku lak napa nggih? Terbebas dari seluruh kesulitan lah ngoten nggih. Nyatane Rasulullah wis donga kaya ngono, waqat sa'alallahu al-'afiyah. Lah kok ternyata Kanjeng Nabi niku nggih dawuh, mazalat aklatu Khaibar tu'awiduni. Wal an qad qata'at abhuri. Ngoten. Lah kok Kanjeng Nabi yo tau kena racun. Ngoten. Tau kena racun nalika diracun yang Yahudi. Yang Yahudi Khaibar niku. Yang Yahudi Khaibar niku sok kirim daharan dengan Rasulullah, ternyata niku enten daging sing diracun. Lah kok saiki aku lara kabeh ta awakku anu. Napa mangan daging sing kenging racun saking Yahudi Khaibar. Apa berarti dungane Nabi gak mandi ngoten apa? Apa berarti Kanjeng Nabi wis donga keliru? Mboten. Nggih ngoten niku jenenge afiyah. Napa sifat kamanungsane murni dereng robah. Dene sampe wong iki gak tau lara blas iki lak dadi malaikat. Berarti mboten sempurna wae. Nggih ngoten niku sing jenenge seger kewarasan sing sejati. Ngoten. Enten malih sahabat Rasulullah prosesi Abil Abbas. Wa hadza Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sallallahu alaihi. Sahabat Umar kuwi ora leren-leren nek ndonga njaluk seger kewarasan kasantosan iki gak leren-leren. Tapi kowe ngerti dhewe.
piye sedane? Sedane Sayyidina Umar kuwi ditombak dening sinten? Budakipun tiyang Yahudi nika. Nggih. Ditusuk tombak. Sayyidina Utsman, nggih ngoten lho, sahabat kinasih nggih. Mesti mboten keliru, donga mesti donga napa? Donga seger kewarasan itu pun mesti to nggih. Mesti. Tapi ternyata wa ba'da dzalika mata mazbuhan. Ternyata Sayyidina Utsman sedane dibelah wong. Ngoten. Sayyidina Ali, yen nuwun. Sallallahu alafiyah. Tapi wa ba'da dzalika mata maqtulan. Donga alfiyah seger kewarasan, tapi badhe niku sedo dipateni yang Khawarij. Ngoten. Terus pundi? Berarti lah mboten enten gunane donga niku. Ora ngono. Bahasa afiyah, seger kewarasan, bahasa santosa sing mbok omongne kuwi, santosa sing mbok ngerteni kuwi iku lebih luas santosa sing dingerteni Allah. Ngoten. Mulane nek kowe tak njaluk ning Allah, fa idza sa'alta Allah al-afiyah. Nek kowe njaluk afiyah meneng ngersane Allah, ya coba seret makna afiyah sing dikersane Allah sing jembar kuwi terus mbok cilikno, mbok lebokno maknane afiyah sing menurut pikiranmu. Gak cocok. Oke. Kula nyuwun selamat dunia akhirat. Kabaran selamat dunia akhirat itu terus ning dunya gak tau lara, nek dagang gak tau rugi. Malah mboten selamat ngoten niku. Nggih nggih. Ya Allah niku sakit ngoten niku. Jalu afiyah tapi min haitsu ya'lamu halaka annaha afiyah. Dan afiyah yang untuk kamu menurut Allah, afiyah yang paling tepat menurut ilmunya Allah bagi kamu itu kayak apa? Itu jangan kamu yang menentukan bentuk afiyah itu. Serahkan bentuk afiyahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mula sing paling penak, yang paling tepat, posisi kawula terhadap bendarane niku mboten wonten malih kejawi yuslima nafsahu. Kejawi napa? Pasrah. Menyerahkan dirinya kepada Allah, diletakkan dimanapun, siap untuk menyelesaikan perintah apapun. Niku jenenge kawula sing tenan. Lek kula diuncali lara, maknane kula siap sabar nampa pilara niku. Lho, sing penting lha niku gak jane. Aja kok ya Allah ampun sampean gak sakit kula niki lho. Lah ya ora ngono. Nek wae lara ya lara, tapi sing penting nalika kowe lara sadar lek lara kuwi saka Allah, niku sing penting. Dan di samping dia menyerahkan diri total kepada Allah, dia harus punya keyakinan yang kuat, punya i'tiqad yang kuat bahwa annal khairata lahu fi jami'i ma bi yatawallahu. Pengelolaan, penempatan, pemberian, perlakuan yang terbaik adalah perlakuan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus napa wong niku mboten oleh milih nggih, ora oleh milih. Dalam arti memastikan pilihan. Berarti nggih, lek berharap mawon mboten napa-napa jenenge wong pancen karo Allah dikai informasi terus tukul kepingine ya wajar gitu nggih. Bukan berarti terus sampean meneng glono, mboten ngoten. Memilih itu boleh dalam arti tidak memastikan. Tapi lek memilih memastikan niku lho jenenge milih lak memastikan. Niki mawon niku lak memastikan namanya. Nek berharap tesih saged. Mbok menawi ngoten tesih saged. Mbok menawi niki manfaati Gusti panjenengan paringi gampil. Lah menawi mboten manfaati nggih panjenengan gantos ingkang langkung sae. Jadi wewenang ketuhanan itu masih terus ada dan penerimaan sikap pasrah dari hamba terus nampak. Tapi lek sikap donga panjenengan terus niki sing sae. Ngoten nggih. Niki sing sae. Nek mboten niki mboten sae. Niki jenenge sampean dekte Gusti Allah.
Gusti Allah didekte. Anu lho Gusti, kula niku sakit lho Gusti. Monggo kula benjing niki tetap malah dadi nganten kula niki. Berarti sing paling sae kula niki ndang waras. Gusti Allah diwarai sitok-sitok ngono. Mula faida sikap sing paling sae nalikane seorang hamba itu berdoa wa talaba min maulahu syai'an dan dia meminta sesuatu kepada Allah. Hendaknya seorang hamba itu niku meminta yang paling baik untuk dirinya. Nah, meminta yang paling baik itu ukurannya pakai ukurannya sapa? Ngerti nggih? Yang paling baik untuk saya niku nganggo ukuran kula apa nganggo ukurane Allah? Dia tetap kudu nganggo ukurane Allah. Ngerti nggih? Dan dia harus tetap yakin bahwa apapun nanti yang diberikan Allah itulah yang terbaik. Dan pasti Allah itu ngijabahi napa sing didongaaken iku. Dan mula kalau wingi sampun dipun aturaken saking hadisipun Rasulullah wong donga kuwi gedheane lek gak napa langsung dijabahi langsung dikabulno apa sing dikarepno biasane napa diganti gitu nggih diganti napa ya diganti kemanfaatan liyane napa rupane kemanfaatan mungkin ora diparingi duit tapi diparingi napa slamet saka kanca baya sing kanca bayane niku kira-kira lek kedadiane terjadi tenan jumlahe kerugian padha karo nilaine donga niku utawi dosane dibuset utawi diundur sampai teng akhirat. Ngeten mergi napa? Ngeten. Wijing niku dinten kiamat. Yadullah fil mu'mini yaumal qiyamati hatta yuqifahu baina yadayhi. Enten tiyang niku ditimbali Gusti Allah dinten kiamat niku. Ditimbali. Rene. Sampai piyambake sepuh wonten ngersane Allah. Ajeng Allah dawuh ngeten. Abdi kaulaku inni amartuka anta da'wani wa wa'atuka an astajiba laka. Fahal kunta tad'uni? Kaulaku kowe tak perintah biyen niku liwat Quran, liwat dawuh Rasulullah utusanku. Lah kowe ya tau ngaji krungu kuwi. Kowe tak perintah tak kon donga lan aku janjeni lek kowe donga mesti tak ijabahi. Apa kowe ya wis donga? Apa kowe wis donga? Kaya kulo mongko dawuh matur sapa? Ngabet. Naam. Ya Rabbi nggih. Nggih kula sampun donga nggih sak saged-saged kula, sak mampu-mampu kula, sak sempat-sempat kula niki sampun donga dhateng panjenengan. Ajeng Allah dawuh ama innaka lam tad'uni bida'watin illa istajabtu laka. Alaisa da'autani yauma kadza wa kadza li ghammin nazala bika an ufarrija angka wa farajtu angka Fayaqulu na'am ya Rabbi. Kaulaku iling-ilingen ya. Kowe lak nganu. Nek donga krana panjenengan wis nglakoni apa sing tak perintah, mesti tak sebadani. Iling-ilingen ta jajal. Apa kowe gak tahu to donga? Jaluk ngene. Iling-ilingen pas dina iku kowe susah. Mergo anakmu lara, bojomu ya lara, maratuamu lara. Delalah kowe pasrah nyekel duit. Kowe bingung, susah. Akhirnya kowe bengi-bengi gelem tahajud terus ndonga njaluk supaya kerepotan kanca baya sing tumiba kuwi tak ilangi. Mergo kowe ngrumangsani lek sing iso ngilangi kanca baya kuwi mung aku. Tahu, ndonga ngono tahu. Iki dijak ngudara rasa kali Allah. Tahu ndonga ngono. Nggih Gusti nate.
Nggih, nika pas akhir Agustus ngoten niku. Iki kelingan. Jadi anak kula kecelakaan pas napa perayaan Agustus niku. Nggih Gusti leres niku. Nika nggih alhamdulillah, matur nuwun Gusti. Pas nika kok ndelalah wayahe nebus rekening teng rumah sakit kok moro-moro enten kanca sing nulungi niku kula yakin niku kiriman saking jenengan Gusti nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Oh ya, iku ngono. Lek donga sing langsung mbok tampa iku ini ajal tualaka fid dunya. Iku ono penjaluk sing pancen karo keputusanku cocok jumbo. Dadi ya gagenan kan tak sembadani pancen pas keputusane pancen kudu ndang disembadani kuwi lha nek ora kowe malah nglokro salah-salah imanmu kendho terus kowe golek dukun rena-rena malah ruwet kowe. Lha ya aku mesakne awakmu wis langsung tak ijabahi ngono ae wis ben kowe istiqomah hatimu. Ya ngapunten Gusti kula tasih salah paham kula pinten lek pancen donga kula mandi. Ora ya pancen wayahe kowe kudu nampa kuwi. Terus jajal to iling-ilingen maneh. Kowe tau to? Liya dina maneh kowe susah. Susah wis jan. Susah sing ora kena diempet iku. Nek susah sing tumibon ning sliramu kowe ndonga. Ya Allah, Allahumma farij humumi Gusti, kula panjenengan benggangaken susah kula Gusti. Kula ndonga ya sampai nangis geleweran. Wong perkara daganganmu bangkrut. Susah kowe ditagih wong ngalor ngidul masyaallah. Sampai kowe njaluk ijazah ning kiai bareng to, mbok wiridno, mbok pasani, malah sampai bengi kowe tangis. Tapi yo panggah to. Ora, bangkrutmu ora ilang. Ora ilang ya tokomu yo sidane yo kadol, wis pokoke wis ora iso bangkit kowe. Sik kelingan kowe nggih. Nggih niku lak rumiyin. Lho lah iya, iki sing tak omong iki biyen. Biyen sik ning donya biyen. Nah, ngene ya. Ngono kuwi kok terus aku medhi cetil terus aku gak welas enggak aku iki ngene lho. Delok api-apike atimu, delok kuwate imanmu, delok kesalehanmu. Kuwi aku kok eman-eman. Lek kowe terus mung sibuk ngurusi toko. Iki mung sekedar dadi pelayane wong-wong ngono kuwi aku mesakne awakmu. Sing mbok arep-arep dodol ning toko kuwi lak men oleh bati njur ku sak wulan oleh sakmene atus, ku setahun oleh sakmene juta ngono tok to sing mbok karepne. Terus arep mbok bangun omah, omahe gede-gede mbok tuku sawah ombo-ombo diwaris anak putumu ngono to karepmu. Nggih pancen ngoten rumiyin cita-cita kula ngoten lho. Aku iki pangeran sing loman. Lan wae lek mung sekedar sawah sak hektar 2 hektar iku kecinten. Aku kepengin paring kuwi sing kira-kira sing akeh sisan. Wong aku pangeran loman gek sugih kok aku. Lek tak paringno kaya karepmu sing biyen ora toko nyumplik cilik. Nah, keciuten peparingku. Keciuten. Iku ngono tak nggo celengan le. Tak simpen kanggo swarga ngono. Iya lho delok. Lah iki saiki ke swargane kok. Wis siap lha iku. Jajal. Ampun dhisik karo tokomu. Nggih. Ngapunten Gusti rumiyin saya salah paham. Yo mlane, yo tapi yo untung kowe kok yo sering melok ngaji hikam bareng dadi yo ngatek nemen-nemen. Niku. Terus kowe ya tahu ta? Tahu kepepet butuh. Tahu, njaluk aku kepepet butuh, njaluk supaya kebutuhan kuwi disembadani. Dino kene. Lek gak salah iku menawa kowe pas anakmu arep kuliah ngono kok piye kok terus bareng-bareng sing gedhe dhewe kuliah sing nomor 2 arep kelas 1 SMA lah kowe pas delala yo pas kepepet butuh duit ngono kuwi ora enek sing iso nulungi nalika kowe terus kowe jek kelingan aku kowe ndonga terus tak kei tak sembadani nggih leres niku nah kuwi pancen yo tak gege mangsane mergo ana manfaate golek anakmu ora kuliah menawa sing arep dadi pemimpin malah anake wong sing jahat-jahat kuwi
Mulane senajan kowe ora patek sugih, krana kowe wong saleh, lah anakmu ya dadi bocah saleh ya tak paringi gampang lek kuliah. Perlune, pancen kan terus sesuai bangsa kowe wis tuwek terus anakmu lak terus dadi menteri ta kok. Nggih, matur nuwun Gusti niku nggih, ngapunten nalika niku kula jane mboten patek pas niku. Nalika pas nguliahne mboten gadah cita-cita dados menteri. Iya, pancen rancanganmu mek rancanganku beda kok. Kuwi pancen penting dadi tak geje. Terus liya dina tau maneh. Tau maneh kowe ndonga. Dina semene tanggal semene kowe ndonga. Butuh ngeten malah mbok jentrek kula butuh niki Gusti, butuh niki. Mergo ketepaan wis wayah mantu. Wayah mantu lak butuhe rena-rena. Delalah karena anakmu pinter, kuliahe tamat, tenan dan apa? Jadi siswa teladan. Delalah pacare kuwi kan ya anake wong sugih, wong gedhe lah kuwi wong ora patek sugih, wong melarat nalika kuwi ya ta. Wong iso mulih wiridan nang karo-karo nyambut gawe sithik-sithik ngono ae. Tapi wong anakmu duwe prestasi dipek mantu wong sugih lah bisanan karo wong sugih lah butuh akeh to nalika semana. Nggih. Lah kowe terus donga njaluk ngeten. Pokoke lek saged niki nggih panjenengan paringi dana paling boten selangkung juta Gusti niki kangge wirawiri manten niki. Ora tak turuti ta kok. Nggih boten. Terus sidane piye lah. Ayo pangkat dadi nganten ta ana nggih. Wis wonten-wonten ya wontene namung ngaten nggih. Ya alhamdulillah pisan nggih saged nampi. Malah dadi sabab biaya welase pisan teng anak kula nggih. Nggih matur nuwun Gusti niku. Lho ora mung matur nuwun ngono kuwi ora kok perkara kuwi. Sakjane iko tak pending ora tak paringno kuwi. Kuwi tak simpen. Aku wegah mulyana kowe sing saleh terus terima sekedar digawe gedhen terus tamune akeh. Lha tamu ning donya ae. Ora ana artine kuwi. Aku pengen maringi kuwi mulya sing tenan yo ning swarga iki. Ngoten. Sing iki tak simpen lah iki wis dadi kok delok iki. Lah iki dodarine akeh delok. Iko asile lah. Kowe ndonga ora kasil iki lho. Saiki dadi sakmono gedene. Ngoten. Semeneh hadis enten sing nyeritane ngeten. Terus niki semeneh cerita niku. Bisa ngertos hasil donga sing napa gagal, nang donya gagal tiba disimpen teng swarga niku. Apik-apik ngoten lho. Ya malah gedon. Apa ben kok dijabahi barang sing dhisik-dhisik. Ngerti wong ngene lak ben gak dijabahi kabeh. Menungso nggih ngoten niku. Menungso nggih ngoten niku. Mula kula panjenengan nek donga niku kudu yakin. Yakin dijabahi. Ngoten. Mergo napa to? Ya mereka donga niku mesti dijabahi. Jenis soal terlambat niku mboten kok krana donga sampean gak mandi, krana Gusti Allah cetil mau paring mboten. Itu justru menjadi kebijaksanaan Allah untuk cara wong bluro lek mastane niku meremakno. Meremakno, ngernak-ngernakno. Nonton di sing paling tepak, sing penak niku justru malah tatanane Allah Subhanahu wa taala. Malah sinten Nabi Musa niku kalian Nabi Harun niku lagi gajah musuh Raja Firaun ta nggih mun terkenal ta niku ceritane. Wah niku Nabi Musa kalian Nabi Harun niku lek ndongakne Rabbana tmis ala amwalihim wastud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim. Itu kudungane Nabi Musa. Kalian Nabi Harun istighosah, Gusti musuh panjenengan nggih Firaun niku Gusti. Ternyata sugih banget keranten nggih, mulai meres rakyat mboten ukuran. Mugi-mugi sampean amblesaken bandane niku. Sampean busek niku sedaya kekayaane. Panjenengan kremes-kremes amanae. Panjenengan pokoke pun niku musuh panjenengan. Ampun ngantos piyambake dadi wong mukmin. Sampai piyambake panjenengan siksa lara ning siksa. Niku saking jengkele Nabi Harun kali Nabi Musa.
Mergo napa? Masyaallah Firaun iku lek menindas rakyat mboten ukuran. Sampai anak niku lho kudu seragam. Anak wedok kabeh. Ora oleh lanang ora oleh. Nek sakniki kan Firaun cek ora menemen-nemen to guys ya. Ora nemen-nemen paling sing kon seragam kudu kuning kabeh. Itu ora sepiro aja iki. Jaman raja Firaun iku anak niku kan seragam. Kudu wedok kabeh. Lah sampai gak wedok pateni. Sakniki paling-paling kan kudu kuning kabeh. Lah ora kuning, ora munggah pangkat. Ya ngoten tok mawon sik iso urip ta sik anu. Firaun dia nemen. Mulane dungane Nabi Musa kali Nabi Harun niku ngoten niku. Ya terus pundi? Ngoten. Akhirnya Allah jawab kok niku. Allah jawab, "Qad ujibat da'watukuma wastaqima fala tattabi'ani wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamun." Ngoten. Jibril sapa Musa Harun ujibat da'watukuma temenan dongamu wis tak sembadani. Mulane wis ta tenang-tenang istiqomah. Mantep po to. Dongamu wis tak ijabahi. Aja kok terus kowe melu-melu carane wong sing gak ngerti-ngerti kuwi. Donga ragu-ragu. Lah kok ngoten apa sebabe? Dadi ku sebab ngeten ahli tafsir dawahaken wa kana baina qaulillahi ta'ala lahuma qad ujibat da'watukuma wa laku fir'aun iku arba'una sanatan. Ternyata Allah pun dawuh, "Ya, tak sembadani sa Musa dongamu." Allah pun dawuh, "Tak sembadani," ngoten lho. Karo matine Fir'aun niku duwe 40 taun. Lho, jenengan lek istighosah nembe pinten taun? Kok isi syukur-ukur ngono ae ndonga ngono ora usah apa. Gak mandi dongane wong-wong NU iki ngono. Sik to kok kesusu mbok vonis ngono ae. Nabi Musa ki nabi, Nabi Harun ki nabi. Donga wis ana jawaban saka Allah. Ya, tak sebadani lho. Antarane ya tak sebadani karo kenyataan kedadiane matine Firaun kelelep niku 40 tahun. Betul lho. Terus pundi ngoten niku. Mate kira jenengan donga niku aja curiga karo Gusti Allah. Ngoten. Qala Sayyidi Abdul Hasan As-Sadili. Nah, dalam hal komentari fastaqima niki Abdul Hasan Sadili dawaken sing dimaksud fastaqima niku napa to? Kok Allah lek dawuh ya tak sembadani, kowe sing nganteng, lan kowe aja niru-niru, melu-melu carane wong-wong sing gak ngerti-ngerti kok. Ngoten. Sing dimaksud napa niku? Sing dimaksud fastaqima niku ala adam istijali matolab tuma. Istiqomah kuwi maknane aja kesusu. Kepengin ngerti asile apa sing mbok jaluk. Iku jenenge istiqomah. Jadi ora kok nglokro dongane alah. Dremene sampai keju mripatku ben-ben melek. Jaluk supaya ndang ditampa lek aku nglamar pegawe kok ora kasil-kasil. Tahun iki waya daftaran donga ya mbepok. Lha iki daftaran mana bebok donga terus. Lah perlu ora wayahe daftar-daftar donga terus. Sing penting kuwi istiqomah donga kuwi aja kesusu. Wala tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamun. Sing dimaksud carane wong sing ora ngerti niku terus pundi? Wa humul ladzina yasta'jilunal ijabah. Sing dimaksud carane wong sing gak ngerti-ngerti niku wong sing lek donga kesusu-susu niku lho. Niku jenenge wong gak ngerti posisi. Gak ngerti dhek iki kawula, ora ngerti lek sing dijaluki niku bendara. Dikira Gusti Allah kancane dhewe, jukun ngombe. Sak ngombe lho. Jukun ora kok. Ora kok iki terus. Berarti sing dadi pangeran sapa iki kok? Lah niki gak ngerti piye awake mboten ngerti. Dan iku kemungkinan soal ijabah niku ngoten niku. Enten malih kemungkinan sing nuwun sewu niki sing kadang-kadang kula panjenengan seorang apa tak betah. Enten malih kemungkinan sing
Ijabahe donga niku. Kenapa ta donga niku kok diundur, ora ndang diparing-paringi. Niku mergo Gusti Allah niku remen. Demen ngoten. Lek kawulane niku terus bengok-bengok niku demen. Niku bunga-bunga lagi demen kan jenengan lek demen karo cewek niku Joko perawan masih guyon-guyon ngaten. Cak karo ndi bukuku cak. Gampang. Akhirnya cak ala sesuk ayo ala. Pengen krungu le ala ngoten niku lho nggih. Mergo suarane kok enak men ngoten. Indah. Suara dongane wong mukmin niku lek donga niku direkam teng langit niku indah. Mulane kali Allah Taala gak dituru-turuti ben donga terus lho. Iki digo hiburane malaikat iki ngoten. Mulai dan dijabahi laran niku kok. Mulane nggih, sok leren-leren istiqomah mawon. Niku kemungkinan ya, kemungkinan ijabah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya nalika donga dipun paringa kesadaran ingkang luas, dipun paringana tata krama donga lan tansah yakin ijabahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwaffi'u wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.